sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa ki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki to sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis kanganu mumet ya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik kowe terus ki. Aku lagi pandeng-pandengan lho ya. Ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol.